Yuk kita panggilkan Niken Salindri. Viral tenan aja. Halo. Mas. Mas. Panongku ketatap kamu. Aku yang ketatap kuimu, Mas. Apa kamu? Walaya. Aku bilang main karo kowe ora nek penake belas. Walah. Mas. Halo aku. Bokongku ketatap nganumu trenyeng-trenyeng anggilmu. Lek ketatap to mau? Goyang manut. Walah. Ayo bapak selek nang disegurne sisane iki. Walah. Anak wong geger kok nyeluk anak. Anak wong tipu. Aduh. Aku mau ngerasa kok hawane ra penak. Tarene. Wong-wonge kok menenge nyapa tibake ade gugur. Walah. Yo ngono, Mas. Ade. Penak ya, Mas. Penak jengo macet. Jeru anggitmu. Tiba mablak nang ora ya gambiran Bayangkara rumangsa. Aduh. Ayo dijajalne, Mas. Jajalne ora. Lah engko timbang ngeneki sinden-sinden liyane to. Oleh awakmu ora masalah nggonku. Nyapa moncrot. Ora terima bentek keto iki. Wes manut. Alah Gusti. Wis ki, Mas. Aman iki. Wes ra sarono dikai tondo. Nganu iki dilempet ta Pak engko nyamari neh ya. Aku iki nyekel tongkate Pak. Asem. Urung mari. Laku ang. Sakit kan. Lagi dibenakne kok. Ade kan korban to, Mas. Ya to, ade korban to. Kudu golek korban selanjutnya. Iya. Ya. Engko lek perlu sinden-sinden dijeguk ning ngono kabeh. Ben. Perih ya polokan. Kita lanjutnya, Mas. Aku mau wis krasa lho, Kan. Kan nyekel yang moyong-koro kok. Mayangkara? Ayo mayangkara. Awane kok rapi nak tibae tenang. Dilanjutnya bar iki gendang duet karo pesinden cilik ya, Mas. Ya disiasik. Ben mari sik. Wis angkremo dhisik. Aku malah ngrasakne ngene iki nggonanmu ra penak. Enak ora? Ora? Lah mencel ya. Lah pas ora yo. Nah kowe ngomong sik. Gone akbar apa-apane. Gone akbar ya cek. Tak tuwapuk lambemu. Tapi tekku. Gonku lek wis roh to gonku. Wis witeng. Ya. Gantikan opo. Iki sitarung mare mbok jeglukne arep. Ade kaya wayang Antarja ambles bumi. Iya. Antarja ambles bumi. Iya nak. Nek kesehatanmu dijaga. Tisu dong.
Andene njaluk tulung aku ngono Pak Jan. Nya. Mimik dong. Aduh. Mimik ndi iki? Jaluk mangan nak gerujuk banyu. Hah. Yo orang pintar ngono, adab entuk ya. Dadi lek pas wayahe ngombe ngono kuwi ya seger nek ngombe ngono ya. Ya. Dadi seger tenan. Dintekne dadi lek apa-apa ki dalagan lagi tas minggu iki. Nah. Tandane ngadegmu ya. Loh. Lah ngadege kapan? Wis laran sik, wis diracik, tane ditotok. Kesoane ngumpul ning irungku Mas. Rasakno. Irung kaya duduh ngono. Irung apa sego? Ya ampun keringete, aku ki lek karo kowe kurang elek piye to, Ken? Ngono lah mu ngejak aku ambles bumi ya sik to. Wes. Alhamdulillah, sudah ya. Urung. Ya iki ngaturke donga sik, Nok. Masya Allah, Mas. Sing mirsani Masya Allah tumplek-plek ya, Mas, kaya ngene iki ya, Mas. Wis pokok senenge karo campur sari mayangkara karo Niken Salindri ngono. Heeh, iki acarane apa, Mas? Acarane siji ya kuwi tasakuran kitan kaping pindho ulang tahun yang ke-12 tahun. Acarane loro. Iya. Dadene siji, pengiritan berarti wae. Ya ora. Maksude ulang sing sunat lek sunati wis biyen. Iki kari ngerjake dibarengne karo ulang tahun hari ini. Wah, ya semoga jadi anak yang soleh. Terus berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya, terus migunani tumrap bangsa lawan negara. Amin. Aduh. Kowe iki sindan kondang kok kandang koyo sindan oho itu kuwi. Iya, Mas. Aku ning kene gak dhewe. Lah rumahmu kanca-kanca nyang kuyang kowe kok. Ora maksud iki nggawa adikku ngono lho, Mas. Masa? Heeh, bocahane jek belajar nyanyi ya, Mas ya. Aja dibuling kon garai nangis dia mon tak peksa tak pacaki. Oh kuwi. Tak pacaki nangis soalnya lek macake pertama macak badut. Oh. Lah gambok parane bakul klopo ngono dadi pacaki. Ayo kita panggil ya. Panggil sapa? Engko bar nyanyi to, selak ngantuk to bocahe. Kok adewe ki dilanjutne der pres. Sapa Mas? Sapa Mas? Adik siapa Mas? Adikku sing kuwi ta. Heeh. Sinisa. Iya. Kanisa Salindri. Gara-gara iki tak aku sing diganti jeneng dadi Bambang Bawowo ya cah. Ora. Nisa lek nyeluk sampean iki ora Bambang Bawowo. Ya kok ben diceluk dhewe, mu ben diceluk dhewe. Yo. Mas Bambang Bawowo ngono. Sini. Anu Mas, apa jenenge? Serempek 6. Tulu to ndak. Bocah semono. No. Mriyayi ya iki ngawut ae. Ya, tepuk tangan buat Nisa. Ya. Kene saya kene. Oh, Bambang. Tepuk tangannya mana? Masalah culun nenget mau tepuk tangan ngene-ngene. Ra trimo atiku adikku tepuk tangan kaya ngono. Ngene. Wes kan kupingmu sing. Iya. Wes banter kok. Iya. Iki mike. Oh, alah ngene Pak. Aja mak sentaki to, Mas. Urung iki. Yo. Nyawene sing apik. Iki ya mic-nya ya. Nyawene wis kena telu. Iya. Ini cantik sekali. Kaplok. Cium dulu. Ben reone. Satunya. Ngono Pak Mboke mentolo ya mangan. Nek rezekine kok kene ngawut. Iya. Wonge karo gelungane gede gelungane. Ya ora lah. Iki ngerti gak, Mas? Iki nek jarekku dhisik ya ta. Gelunganku biyen. Lah jerone kok tangmu ya jenenge. Denisa namanya siapa? Loh, Denisa namanya siapa? Adek namanya siapa Nisa? Ngono lho. Adek namanya siapa Nisa? Adek siapa namanya? Ngono lho. Adek siapa namanya? Mbak Ebikon ya. Nisa. Nisa siapa?
Nisa Salindri. Kelas berapa? SMP. Hei. SMP gede. Lah kowe saya sajiting lho. Nisa, kamu ke SMP itu SMP mana? SMP mana? Aku gak. Sing banter no. Pakunden. SMP Pakunden lho Mas Rungono. Ki jenenge Mas Bambang sapa? Bawu. Mas Bambang, Bu. Jenengku balong. Aku mau diganti kamu. Aku duwe Mas Bambang iki ganteng apa jelek? Apa? Ganteng. Ganteng sing cadok mripatmu. Lho, Ganteng Mas Bambang putih apa hitam? Putih. Nah, matane loro, matane tak sangoni, Nduk. Cah mampu, Len. Terus Mas Bambang itu pacarnya siapa? Mbak Nisa. Mas Bambang pacarnya Mbak Niken wih lah Lho rumah. iya no Mbak Niken tak putus wi mbakmu. Aku milih aku duitnya. Bisa nyanyi? Ya kuwi lho. Sing banter nyekel mikir sing banter cek banter cek. Nyanduk. Sing banter. Wis ngelem aku ganteng karo putihnya. Aja gelem. Iki pira sa? 2000 kena nggawe nyicil mobil ngawur aku. Ya iki diparingne mama ge pipis ya. Toilet umum Mas 2000 piye padake. Lah nyekel duit gede, nyekel duit rewe kok nyanyi apa kuwi? Nyanyi ya. Judulnya apa? Tak mudaku. Kendok tenok. Hah? Gendok Denok. Rasa nangis lagunya apa? Lagunya apa? Kendok Denok. Yo montone klep. Lah mau le mateko. Sudah? Mau nyanyi lagi apa sudah? Wes Sudah. Ambekane soal ngono. Sudah. Nanti kalau Mbak Nika nyanyi lagi nih, saya kantes lagi ya. Kata Mau Vero. duduk di sini apa sama Mama? Enggak sama Mbak Putri? Enggak, Mbak Putri jelek ya. Iya. Ini ya, tepuk tangan buat Nisa. Oke. Waduh. Wih. Wah, ki Mama epe munggah ki. Tulung kok ndak. Munggah dulu anak. Lagi Mama epe munggah ki. Yo. Ya. Oh, pernampane anake bae. Ini dong. Bocah pangga Diahi ra godak diahi. Kocak lho nikan sing iso. Piye to gajale Ken aku ora ono to Ken. Nikan karo Piye to? Hani iso. Lho. Piye to Ken? Ayo Han. Yo. Yo. Hei. Iki lagu apa? Mari kita kasih. Oh. Yo. Hop. Menyane di pantat nang. Telu lima. Selawe.
ngene pales kok. Aku to, heeh. Lah aku lek mari Bambang ngono iki. Aku urung garing lho iki wane. Aku wis ya mau. Dia iki pales lho, jogete pales lho. Loh, aku ngene begagahi ngene, begagah ngene. Ngene. Iki. Ngene lho. Sikilmu aku agak jeroan iki. Apa-apa. Sikilmu sitok ning kene sing sitok kene kono lho. Lho, iki sikil wong padane sikil kursi ya. Ngene. Ndang, aku sing sebelah kene, dia tengah. Aku kene. Endi kono. Ini ndur wet kono. Lah rumangsamu. Aku gak jeroan gak apa-apa ya iki. Bene. Sapa arep minceng. Minceng kok nggonanmu yo elek. Karo kowe. Adus bareng iki. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang kula hormati. Menika sinden ketiga kenging penyakit ambeien. Dados campur sari dipun rampungi sak menika. Ya, mulai. Iya toh, negara rampung. Urung. Nikan wis. Aku wis. Saiki wis. Sing urung sapa? Ya urung sapa? Sing urung sapa? Sing urung sapa? Urung sapa? Iya. Monggo ditabuhi Mas Bambang. Ayo Mas Bambang. Lah wong lorong lho jegigring linggo ket makantan gok. Ayo Mas Bogel. Monggo. Mas Bogel. Mas Bambang. Kenapa ben Mas Bambang? Yo. Halo, Jong. Iya. Oh iya. Hadirlah. Diparingi dalan Mas. Diparingi dalan Mas. Dalan mripatmu. Lah nyapa? Katane Ponorogo lah kok kemi dikethek. Loh, Mas, musik iki menyesuaikan sapa sing ditabuhi? Aku ora kemi dikethek wisan, ora kethek nek. Lah apa? Budeng. Oh iya, komedi budeng, Mas. Ya padha. Mas. Ada. Ya, lagune apa ki? Oh iki Mas Bambang kon dadi. Iki lho. Ya Allah. Ya Allah. apa nah iki? Ya Allah, digenduran. Ya iki lho. Aku lak malu. Jane adegan apa nah to ki? Apa ndek jaranan lah menungkak raiku kurang ngono piye? Ya Allah. Bapane Puji. Mayangkara. Original. Mayangkara. Original. Lah iki masakane gak enak. Bu, ten wingi ngoten sundukan apa mboten, Bu? Wong iki pan dibakarne. Jaranan ate. Paring pangeran. Iki nganteng. Lah terus e gambu. Aduh jadi. Yo.
komplek. Ya. Sobat Adri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka syukur. Bismillah. Tinggal ambruk. Nah, jumur panggunge. Tak linggo nama. Jadi MC tak bayar, pijol bayaran. Jalo apa? Apa? Nyuwun apa? Minyak. Jalo minyak jelantai, Bu. Minyak. Iya ya sih tak. Yang tulang tuli rawo ya. Oh, kok rawo ya. Pak Soleh, nyang ndi kowe Pak Soleh? Ati, Pak Soleh. Aku bingung Pak Soleh. Ati Pak Soleh. Pak Soleh. Kowe nyang ndi Pak Soleh? Anakmu. Oh. Oh. Nada. Oh iki. Oh iki. Cek romekan. Iki digemut-mutan saya menyane. Gemut-mutan saya. Jajan riaya. Ayo, Pak Soleh. Pak Soleh. Ayo. Wes kok. Pak Soleh.
Boleh. Lato-latone pecah. Lato-latone. Penak Mas Bambang. Penak Mas Bambang. Mas Bambang bojone akeh. Sampeyan iso ngleboni gak? Pedhot. Tuk tung asu lole tak pentung apa dot Tak tundung asu lole, tak tundung kapal pedhot. tak tung tung asu lole tak tung tung Pecah. heh Pecah. apa sih pecah Delok, delok delok, Dita delok. Dita Endi Dita sing ngepecot? Pedhot. sing apa Asu lole, tak pedhot asu lole Dita sing pecah kok erosi to, Mas? Jane iki wong wedok kok nyanyi-nyanyi jane bekas opo iki jane? Bekas opo? Aduh. Ayo saya nyanyi sapa jam pertama mah.